وعنصر ومستهدنا وسيدنا وسيدنا فجزلتهم وغسنا من صحوا في هذا الولاية من صحوا في هذا الولاية من قاتل هذا القرية وقتل إلى محل هذا الكتاب المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. kurang gede di kalah suaranya tuh. This low check this low check yes no this low tunggu sing kene cilik tunggu enggak nah ini Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu anak cilik ingsun. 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 Laukana lamun ono laukana lamun ono laukana lamun ono lamun ono laukana lamun ono opo al ilmu ilmu laukana lamun ono opo al ilmu ilmu al mujarradu Tune ilmu agama akeh ngarani wong kok mondok saiki gak iso nyambut gawe temen iki yen cak adi mondok ae pasik oleh setahun ngene iku karo tangga wis ditakoni lamu mondok pirang tahun sak nutuke tak ngono jawabane awakmu mondok iku nang kono mangan opo terus mari mondok dadi opo takoni ngono padahal wong nek mari mondok iku sudah dadi opo contone saiki kan yang diandalkan wong iku sekolah nek gawe ijazah dari gak iso kerja ya toh padahal banyak alumni dari pondok pesantren yang mana dia tidak hanya mengandalkan ijazah tapi bisa menjadi apa-apa. Contohnya sing nyel asli pondok pesantren dari presiden sopo nah karo toh Gus Dur zamane Gus Dur dhisik ya oke sama gak menangi Mbak Peri paling menangis separuh menangis
Oh zamane Gus Dur dhisik ku masyaallah sampean kok menangi ya men pondok sak adem dhisik. Saben minggu arek iki oleh susu rong kaleng karo kacang ijo karo gula. Susu kacang ijo gula. Ben sak minggu pisan. Dadi arek semangat budal ngono kuwi. Dadi pembagian. Terus nek jaman kene dhisik nek sekolahan saben sekolah iku ono kata-kata ngene. Sak minggu pisan iki ono makanan wae makanan. Jadi arek didumi jajan. Arek sak sekolahan kabeh didumi jajan. Iku jaman dhisik. Terus jaman dhisik jamane Gus Dur. Iku arek bulan Ramadan sekolah libur kabeh zamane Gus Dur. Soale wonge asli pondok pesantren Inyel. Ya toh, jadi jangan diragukan kalau kita mendapatkan jodoh atau kita menjadi santri. Karena apa? Santri itu bisa menjadi apa-apa. Contohnya saiki, ya. Contohnya sing ketok ae. Alumni, ngerti alumni yo? Nah, alumni sekolah tinggi itu malah justru dadine gak nyambung kok. Malah justru dadine iki dadi tukang becak. Iki yo enek. Nang Surabaya tahu enek iki sampean mbiyen apa Cak? Aku mbiyen yo alumni S1. Tapi dadi becak tukang becak. Ono maneh sing alumni pondok malah iso dadi menteri. Ono makane aja diremeno arek, aja diremeno santri. Santri ku kalah sugih menang wirid. Kalah bondo menang dungo. Iku Kak makane. Nah, sampean zaman saiki nek zaman dhisik yo tahun 2006 ke bawah sing ditakokno arek zamanku sekolah mbiyen nang MI kene iki ono arek mondok ribu. Jadi ketika ujian terakhir aku nendi aku mondok nendi itu menjadi hal yang heboh. Jadi yang dituju utama adalah mondok. Ditakoni apa sekolahnya di ono. Yang utama itu mondok. Iku roto alumni pondok langitan. Jadi sekolah M itulah Buddha. Terus wakila, yo sekolah wakila. Kila itu artinya ono sing ngomongno. Iku ini jenenge Hasimiyah iku. Pendiri Hasimiyah itu termasuk iki sing ngomongno lho ya, ana sing ngomongno. Berarti nek ana sing ngomongno itu kan berarti mbok bener mbok gak, ya toh? Tapi ana sing ngomongno salah satu pendiri Hasimiyah itu termasuk keluargane Mbah Hasyim Asy'ari. Jombang ini. Ana sing ngomongno ngono kuwi. Hasimiyah, makane Hasimiyah ini. Nah. Terus akhirnya tahun 2000 ke bawah yang dipilih kan mondok. Terus tahun 2009 itu sing dipilih apa kerja. Akhirnya ilmu di pondok pesantren nanggone mengarih khususnya petani iku arek sing mondok iku cuma kenek itu jangan dhisik akeh yang menjadi tujuan utama itu mondok. Bahkan rata-rata sing mondok iku wong sugih-sugih. Soalnya apa? Wong gak duwe apik mondok iku mikir wah kok gak mampu bayar. Terus rata-rata ono Pak Haji sapa ya rata-rata wong sugih. Ya toh? Sing alumni pondok. Soalnya rasa gak iso bayar wulanane rek. Padahal mondok itu sing penting ono niate. Banang kono dadi ngabdi dalem, banang kono dadi opo sing penting budal mondok. Dadi ngabdi dalem itu dia sekolah tapi gratis. Ya cuma nyapu, masak, nyapno arek-arek ngono-ngono kuwi. Iku arane abdi dalem, golek tabarukan. Lah, abdi dalem iku rata-rata iku hasil nang omah mesti
dadi contone yo sampean ngerti almarhum Pak Haji Ghafur menang nangis yo Pak Haji Ghafur bro di mondok Sunan Derajat dudu bapake Pak Alawi iya Pak Haji Ghafur almarhum iki omahe kono ngarepe omahe Rendra itu iku dhisik kan alu iku dhisik yo iki nek sing daerah kono kok gak paham sing daerah kono gak paham sing kita critakno daerah petani ono dhisik warane Pak Askin Pak Askin iku embahe sapa rane Mbah sapa Din? Arul sampean. Wae Pak Askin niku pas tikungan mari tikungan niku mbiyen pinter sampai wong mengari yo bahkan koncone Cak Adi daerah Dodok, daerah ini jenenge Panceng kok Panceng daerah duduk kono kuwi ngomongi nek wis ketemu wong mengari gemeter. Soalnya wong mengari desa itu terkenal hebat-hebat. Oh, ngono lho. Bahkan iku mbiyen tak critano mbiyen sapa kaya Bapak Petinggi Komsang iku yo iku sing Petinggi Komsang prapatan ngono mbiyen ku terkenal ning Kediri kono jatuh. Sampai nggawa ndase patung teko teko daerah Kelut. Kelut iku gunung Kelut daerah Kediri. Iku dipekul soalnya dijak koncone nang kono ayo melu nang daerah Ndukur kono apa melu nang kono ono arca patung sing beda sesembahan akhirnya kan gak ada sing wani nang kono menghancurkan gak ada sing wani akhirnya Petinggi Komsan ini mau mengarai ngerti Petinggi Komsan kan omai perapatan omai sopo perapatan ini lho Pajar ngarepe balai desa pas ono oma tingkat lawas bro gak sampean Pajar yo balai desa Pajar ngarepe ya ono oma tuwa oma sapa oma sing besi ngelas rene sapa sing duwe ternak lele mau ajimbing sing duwe ternak lele ning perapatan iki lho. Wis samane ngerti ning perapatan lak enek bakul sego goreng. Nah, burine sego goreng karo gerdu. Burine gerdu lele-lele. Lah, sing duwe lele sapa rene? Yes iku yo, sing duwe lele kan iku. Nah, sing duwe lele iku terus bapake iku arane Petinggi Komsan. Nah, kok iku mbiyen jaduk. Tapi teko Kediri kono mikul patung, ndase patung digawa mulai tumpak bis. Nanti diguak nang kono. Terus aku ngomong karo koncoku daerah Dodok. Kan aku nyeluki Pak. Ya Pak, tuh. Ngomong ngare iki ampuh-ampuh. Pinter-pinter. Muni ngono. Terkenal mbiyen mengare iku. Cuma kita sebagai mengare tidak menyadari bahwa desa kita itu terkenal di mana. Saya kono sakit sama metu nang mengare. Kamu oleh wong ndi? Wong mengare. Kono langsung gredeg. Bahkan ana wong apik rabi wong mengare. Yo, ana wong iki wong tengahan. Apik dirabi sing wedok wong mengare, sing lanang wong Panceng. Sing lanang iki mau bapakne kiai. Ngerti, iso wirid-wirid iso. Diomongi ngene, Pak isun apik oleh wong mengare, Pak. Wong mengare. Sik sampean wis lunga nang omahe wong omonge. Dereng njaluk. Sik aja dhisik njaluk yo. Ayo muter sik. Dadi wong iki mau sak durunge lanang wedok iki mau tunangan, tuwa njaluk nang sing wedok. Bapakne muter mengare sik. Mengare diputeri. Ketika mengare diputeri wis mari. Saya ngomong nang anake, wis nak meneh budal. Saking kerenge mengari. Yo Kak.
Saman gak percaya kereng. Saman pernah mandiri gak? Gak pernah toh. Ya makanya gak pernah mandiri kan kereng ya sampean iki. Ketok andale toh. Nah. Akhirnya ketika zaman 2008 2009 uang apa maneh saiki ono proyek JP ono proyek apa koncone sampean sing mondok kena hitung tangan. Terus akhirnya ketika sampean iki gak ono sing mondok utawa gak ono perbekalan ilmu agama, akhirnya sing nerusno nang masjid iki sapa? Ya bukan. Akhirnya sing nerusno nang masjid iku wong ngawur ngawur. Akhirnya dinia tutup soalnya po gak ono sing iso nerangno agama. Lah, makane nang kene diterangno laukanal ilmu mujarratu kafian laka wala taktaju ila amalin siwahi. Kok lamunno ilmu sing disepikno nang gone agama iki mau rumangsane sampan wis cukup, mongko sampan iki mau gak butuh amal. Contohnya masih gak butuh amal kau apa? Sampean iki nek ngamal sholat butuh ilmune sholat. Ilmune sholat butuh nanggone ilmune suci. Contohnya kaya wudu. Ilmune wudu butuh lungo nanggone cara-carane wudu. Salah satu cara-carane wudu iku nerangno tentang sucine banyu. Yes. Sampan melaku teko omah merene udan mau yo sandal jepit apa sandal jinjit jepit iki sampean nggih sandal jepit kabeh. Ketika sandal jepit banyune nyiprat nang gone sarunge sampean apa ora? Ayo nyiprat apa gak? Nyiprat. Ketika sarunge sampean nyiprat mau banyune suci apa najis? Ayo. Suci apa najis? Najis. Ayo. Loh, iku penting. Ya contohnya kok iku kucing iku ya. Digo ngalur ngidul. Nanggone kitab Mabadi ya dijelasno, ya toh. Ketika ada salah satu bagian tubuh dari hewan yang tidak bisa dimakan terus jatuh, itu kan hukumnya najis. Kucing urune kucing sing biasa turu sajadah nanggone sampean-sampean itu najis apa gak? Nah, karo to. Soal maneh. Kucing itu kan mlaku kok kono, itu kan gebul. Yo, kucing mari melayu-melayu. Akhirnya munggah sampean peracake kucing wake. Najis apa suci? Oh, gak perlu to. Nah, wis, makane ngaji yo oke. Ketika wis akhirnya ketika sampean gak belajar fikih, akhirnya yo ono kucing mlebu masjid. Peracake akeh ngono kuwi. Sing jaga masjid gak pernah mondok. Akhirnya masjidnya najis apa suci? Cari sapa? Penting. Sapa? Pokoke najise kucing teracak yo. Kokono kucing mlayu-mlayu sret munggah kene. Terang teracake iku najise makfu. Teracake sikil. Nek teracake sampeyan najis. Nek teracake kucing makfu. Mulune kucing kok nempel nanggone sampean. Kok mulune kucingmu kok nempel nanggone sarunge sampean. Utawa sirano sikil iki. Zakimon andi dah. Bulune kucing kok nemplek nang gone sajadah utawa kelambine sampean kok titik najise dimakfu berarti gak opo-opo. Kucing dulu lho ya, dudu teleke. Nek teleke tetep najis. Yes. Lah nek teleke cecek. Teleke cecek lugur nang gone sajadah sampean
sampean langsung gak digawe sajadahe apa sampean cukup apa langsung sampean ganti sajadah? Ganti sajadah. Padahal semua hewan ya, semua hewan, sesuatu yang dikeluarkan hewan yang mana hewan tersebut tidak memiliki darah, hukumnya dimaku. Yes, iki sing kulino sampeyan ya arek wedok terutama. Ketika sampean tanggal merah, rambutnya sampean wol disimpan. Ya pokok padahal iku gak termasuk. Gak opo sing simpen sampai nang gone celupitane jeding akeh rambut kok ngono. Nah, itu loh. Jadi kita itu belum memahami ilmu-ilmu sing jari sampan mujarot. Mujarot itu malah ilmu ini gak kanggo, padahal itu kanggo nemen. Tapi saiki ilmu ngono koyok-koyok gak dibutuhno. Padahal untuk menunjang ibadah kita. Contohnya mana sing ilmu yang disepekno, ilmu sing disepikan utawa ilmu sing koyok-koyok gak kanggo, ilmu apa? Ilmu sampan yang sekolahan belajar fa'ala yaqulu fa'lan. Ya kok seakan-akan saiki gak kanggo. Padahal apa iku penting. Ono maneh ilmu sing dang sampean gak kanggo. Apa ya? Ilmu wis akeh lah. Wala tahtaju ila amalin siwahu, wala tahtaju mongko ora butuh sapa sira ila amalin maring ngamalaken siwahu kang sak liyane ilmu. Loh, berarti nganggep ilmu-ilmu ngono gak kanggo. Nek gak kanggo berarti sampean iki mesti gak tau belajar. Penting rek. Ya siku ngati-ngati saiki kan mengare ya, terutama awak dhewe sing belajar agama. Ojo sampai ngene ya. Dirungokno. Sing dosa sing gak dosa sing awak dhewe gak krasa. Iku biasa ngene. Poso ya. Terus sampean gak poso. Lah kok ngomong ngene. Poso itu gak wajib. Utawa sampean gak sholat, tidak koncone sholat, sampean guyon. Malah sholat itu gak wajib. Itu gak oleh. Itu seakan-akan sampean metu sangka Islam. Hukumannya apa? Wis koyok min kafirin, koyok wong kafir. Hukumnya jadi sampean wajib maca utawa wajib mlebu Islam maneh. Soalnya apa? Ngingkari bahwa wis ditentono, wis dinas nek salat iku wajib, tapi sampean kok ngomong gak wajib. Itu. Maneh ya sing sampe gak krasa. Ono arek gak sembayang, lah kok sampean ngomong iku kafir iku. Gak oleh. Ketika kita kok ngomongin arek itu kafir, yang kafir itu justru kembali pada kita. Dosa lho ya. Makanya ya sampai ngelokno saking namanya arek PKI mau kafir. Kok Kristen iku? Gak oleh. Dosa. Ya gak dosa, tapi sing kafir justru balik nang gone kene. Sing ngomong kafir sapa wong kok ngomong kafir nang gone Muslim padha Islami. Sing kafir wong sing ngomong. Nah, tapi lho yo. Ketika sampean katakan kafir, berarti sampean kok nglakoni salat, sampean salate gak sah. Soalnya kok gurung mlebu Islam. Nek gurung ngati-ngati. Lakana ini daun, lakana mengkoyok di ono opo nidaun, opo nidaun pengundang iku hal min sailin. Hal min sailin ono to utawi saking pitakon. Ono to utawi iku saking pitakon, ono to utawi iku saking pitakon. Hal min mustafirin ono to iku saking nyuwun ngapura. Ini ono to
ana ta utawi saking nyuwun ngapura iku maujud ana ta utawi saking nyuwun ngapura iku maujud hal minta itin ana ta saking nyuwun tobat iku maujud pun tak baleni hal min sailin ana ta saking pitakon iku maujud al min mustafirin ana ta saking nyuwun ngapura iku maujud hal min taibin ana ta nyuwun tobat iku maujud. Ketika kita sudah tidak belajar ilmu yang kita anggap tidak butuh, terutama nanggon ilmu agama, iku gak kira ono wong takon, wis gak ono wong takon masalah agama gak ono. Bahkan takon carane maca istighfar sendosa kapus gak ono takon ngono iku. Pemane nek gak ono takon luwe-luwe maneh ya gak kira ono wong tobat. Soalnya apa wis gak ngerti ilmu agama. Ketika dia sudah tidak paham tentang ilmu agama, maka siap-siaplah kita tanda-tandanya kiamat. Daian kang ilang bila faidatin kelawan tanpa faedah. Dadi pitakon niku mau iku ilang kabeh. Daian kang ilang bila faidatin kelawan tanpa faedah. Waruwiya lan den critakake anna jama'atan sak temene jamaah. Waruwiya lan den critakake anna jama'atan ing sak temene jamaah minas sahabati saking pira-pira sahabat. Anna jama'atan sak temene jamaah ing sak temene jamaah minas sahabati saking pira-pira sahabat. Minas sahabati saking pira-pira sahabat ridwanullahi muga-muga ngeridani sop sesek. Iku ridwanullahi muga-muga ngeridani sapa Allah. Iku ridwanu muga-muga ngeridani Allah. Iku ridwanu muga-muga ngeridani Allah. Iku ridwanu muga-muga ngeridani Allah alaihim ing atase sahabat. Alaihim ing atase sahabat. Alaihim ing atase sahabat ajmaina. Ajmaina ya sekabehane. Ajmaina ya sekabehane. Zakaru nutur sapa jamaah. Zakaru nutur sapa jamaah. Zakaru nutur sapa jamaah. Nutur utawa ngomong utawa takon sapa jamaah Abdullahi ing Abdullah bin Umar. Abdullah anake Pak Umar utawa Abdullah anake sahabat Umar radhiyallahu anhuma inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ing dalem ngersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah, mongko dawuh sapa Abdullah. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah. Faqala mongko dawuh sapa Abdullah. Nikmar rajuli iku sak bagus-baguse wong lanang. Nikmar rajuli iku sak bagus-baguse wong lanang. Nikmar rajuli iku sak bagus-baguse wong lanang. Huwa utawi Abdullah. Nikmar rajuli sak bagus-baguse wong lanang. Huwa utawi Abdullah. Huwa utawi Abdullah. Laukana lamun ono
laukana lamun ono laukana lamun ono sapa rajul laukana lamun ono sapa rajul laukana lamun ono sapa rajul iku yusolli salat tahajud sapa rajul iku yusolli salat tahajud sapa rajul billaili ing dalem wektu bengi billaili ing dalem wektu bengi waqala alaihi salatu wassalam waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam liro julin maring wong lanang min ashabihi saking sahabate Kanjeng Nabi liro julin maring wong lanang min ashabihi saking sahabate Kanjeng Nabi saking sahabate Kanjeng Nabi ya fulan ho pak fulan ya fulan ho pak fulan ya fulan ho pak fulan la tuksiru ojo ngekehno sapa sira la tuksiru ojo ngekehno sapa sira annauma ing turu billaili ing dalem wengi la tuksiru ojo ngekehno sira annauma ing turu billaili ing dalem wengi fa inna kasrotan naumi krono sak temene akeh turu fa inna kasrotan naumi krono sak temene akeh turu fa inna kasrotan naumi krono sak temene akeh turu billaili ing dalem wengi billaili ing dalem wengi iku yada'u ndadekake apa kasratun naum billaili ing dalem wengi iku yada'u ndadekake apa kasratun naum ndadekake apa kasratun naum sahibahu ing wong kang duweni naum sahibahu ing wong kang duweni naum sahibahum ing wong kang duweni naum sahibahum ing wong kang duweni naum sahibahum ing wong kang duweni naum fakiron ing fakir fakiron ing fakir yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat ing dalem besok dina kiamat ing dalem besok dina kiamat apa fakir karo miskin apa nek miskin iku wong gak duwe tapi ya padha gak duwe tapi nek fakir iku mau mesti duwe tapi rumangsa sik butuh terus makane ana wong sugih kok butuh terus iku arane wong fakir nek ana wong gak duwe kok rumangsa gak butuh iku berarti tandane wong sugih nerimo ayyuhal waladuhu anak cilik ingsun ayyuhal waladuhu anak cilik ingsun wa minal laili lan saking wengi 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 fatahajjat mongko tahajuta sapa sira fatahajjat mongko tahajuta sapa sira bihi ing dalem lail fatahajjat mongko tahajuta sapa sira bihi ing dalem lail bihi ing dalem lail nafilatan kale tambahane perdu nafilatan kale tambahane perdu utawa sunnah nafilatan kale tambahane perdu laka maring sira amrun yo iku perintah
Amrun yo iku perintah, amrun yo iku perintah, amrun yo iku perintah, wabil asari lan ing dalem wektu sahur, lan ing dalem wektu sahur. Salat tahajud iku salat apa to? Salat tahajud iku nek diterangno nang nggone kitab Bajuri, salat tahajud iku wong kok ngelakoni salat 2 rakaat meskipun dia tidak niat. Nek pahami dhewe kan usolli sunata tahajudi, meskipun kita tidak mengucap usolli sunata tahajudi, cuma ngomong usolli sunata rakaat ini utawa niat esuk salat mutlak sakit dituju. Nek maksudnya dituju kan ono contone salat duha, usolli sunata duha, ono maneh usolli hari, usolli sunata tarawih. Itu kan salat sing di jelasno sunai. Tapi ketika sampan tahajud kok ngomong usolli sunnatal rakaat ini nilai ta'ala, iku wis diarani salat tahajud. Lalu salat tahajud, soalnya nek ngelakoni salat sunah ning gone wektu bengi iku wis dikatakan tahajud. Hum utawi sahabat iku yastaghfiruna padha nyuwun ngapura sapa sahabat, iku yastaghfiruna padha nyuwun ngapura sapa sahabat, iku yastaghfiruna padha nyuwun ngapura sapa sahabat. Jadi kaya awak dhewe nek dalu rame, bahkan kaya patrol iku titikake awak dhewe kecipratan dosa. Lah apa kok kecipratan dosa? Gak kabeh wong iku seneng ditangeni karo salonan. Gak wong kabeh iku seneng ditangeni karo apa arane mercon. Gak kabeh wong seneng. Justru malah ngono iku ganggu. Ya cuma alasane nangeni wong. Jadi kan cara nek ganggu wong kan hukumnya kan haram. Berarti haram yang dibungkus dengan apa arane? Kebaikan, ngono lah. Haram yang dibungkus dengan kebaikan. Seakan-akan kelakuannya apik, tapi yang ngarono tetep haram. Soalnya apa ganggu. Lah wong nek ngene iki berarti koyok-koyok ngalalno cara sing sakjane haram malah dadi halal direko. Lah sapa wong meneh kok senengane ngreko nek wis pancen diharamne kok malah ya apa carane ben halal. Iku meneh nang nggone neraka, gak langsung dilebokno nang neraka, tapi diwadahi tong dhisik terus dicemplungno nang nggone neraka. Sampai protes lah isun biyen malaikat isun biyen niku yang gaene nglakoni ibadah bengi ya bengi tahajud isuk melek eling Gusti Allah, tapi isu gak tau nglakoni maksiat. Lah apa kok sampean cemplungno nang nggone neraka? Lah sapa jawabe malaikat? Lah sapa sing nyemplungno sampean nang neraka wong sampean iki mau nang jero tong? Ya kan, lho, kok iso sing nang jero tong? Soalnya dhisik awakmu patrol ngrameni kampung, ana salah sijine wong gak kabeh wong seneng. Nek awakmu ditegur karo wong gede utawa ditegur diomongi nek iku ganggu, sampean alasane nangeni wong. Akhirnya meneh sing tukang nangeni wong dengan cara seperti itu dilebokno neraka, dilebokno tong. Tapi Mamane sing gak kerasa saiki ya to. Sing gak kerasa sampean profile WA sampean, gambare sampean gak gawe kodong. Itu sampeyan dipertanyakan.
dosa jariah. Dosa jariah itu apa maksudnya? Wong iki meneh selama foto tersebut terpampang di sosial media, senajan wonge mati tetep sampean meneh dikirimi dosa, dikirimi siksa. Yo nek amal jariah. Nek amal jariah sampean kan contohnya nyumbang masjid. Ketika sampean mati masjid panggone sembahyang sampean oleh kiriman ganjaran. Tapi nek dosa jariah ketika wonge mati sampean oleh kiriman siksa selama wong sing contohnya sampean nanggone Facebook atau foto profil diketokno wajah cantik sing gak gawe kudung. Nah, akhirnya wis sampean pacaki teman-teman, akhirnya sampean sepeda nanti mor-mor mati ning kono. Nah, mor-mor mati ning kono. Akhirnya ono koncone sampean, kanca klase iku niteni urek mbiyen tang kanca iki ayu tapi mati. Dibuka Facebooke, akhirnya nemokno putune sampean sing gak gawe kudung dan lain-lain, ya. Ketika wong ki mau ndelok sampean nanggone kuburan langsung dibawakno siksa karo malaikat. Iku nek sing ndelok wong situ. Lah nek sak kanca iki mau ana wong 50 sing ndelok wong 50 berarti sampean disiksa pentunge yo ping 50. Hati-hati. Pemane ge story. Apa? Ngono ya ngene-ngene. Sing gak gawe kudung nang TikTok terus like ngono tambah seneng lho. Hah? Udin ya. Tapi gak gawe kudung hati-hati. Memang gak kerasa tapi iso nyengsarano. Hati-hati. Pemane saiki gampang ngelakoni maksiat itu gampang. Nek zaman dhisik surat-suratan itu sik ngenteni dititipno. Ya apa gak? Contohnya ambek ketemuan. Nah, sampean nek zaman dhisik kan pacaran itu kan kate ketemuan ngono ya. Saumpamane tadi pacare Dewi. Saumpamane sampean cedek karo Dirin. Cadi titip surat Dewiku. Ya saumpamane Dewiku meneh ayo ketemuan yo mari isak nang burine omah umpamane. Iku tak titipno Ririn. Yo, ini titip Rin. Kekno arek eko lho. Ngono paham lan Ririn, kak nyebutno, gak titip kanggo arek eko. Dititipno nang Ririn. Akhirnya ketemuan. Iku berarti kan sik ada waktu jeda satu hari. Nek saiki nek cak apa Mas koyang lho. Cinta. Kok mari prawe anu yo. Ini kok langsung metu. Gak ngenteni sedino. Langsung cin lokasi Sherlock teko langsung. Bahkan saiki gampang tangi turu langsung sudah bangun tayang ngono ya bukan. Nah. Gampang saiki. Malah saiki gampang maneh saiki. Gak usah ketemu wis ketok langsung nang gone ngarepe. Nah, iki Cadi yo. Iki pengalaman. Cadi pernah bolak-balik nang pondok nangani kasus yo. Pacaran itu gak secara langsung. Ya kita dadi wedok, arek wedok iki teman-teman. Arek wedok ojo sampai pisan kirim foto nang gone arek lanang. Nanti lo yo. Tak omongi. Lah apa kok ngono? Ben kan tadi kok ono HP akeh nang pondok tak periksoni kabeh. Bukan seperti ini. Terus tak pelajari tok tapi gak tak praktekno. Tak pelajari tok. Oh, tak pelajari. Setelah pertama dia minta foto, yo, wis kena seneng. Akhirnya tidak akhir ini.
sampean aku pengen ngerti sampean gak kudungan ya. Ditenono ae. Ketika dia sudah gak kudungan, yo kowe yang merambat meneh. Bakal wis ati pernah kudungan. Foto. Akhirnya saking senenge terus kira aku njaluk sampean sing gawe kopi apa kok. Terus akhirnya sing lanang ngirim gawe kopi. Hari sing lanang njaluk, "Wah, aku sampean kok iso umpane gak gawe kudung po ketok ayo apa gak?" Ya apa gak? Langsung titikake mesti ke kiri. Wis to yo apa gak? Pernah apa ora sing duwe cinta-cinta ngono kuwi. Nah. Apa? Karo kencotan. Setelah dia buka iki yo. Wis to iki. Lah aku tak awalnya Cak Adit pernah meruh. Setelah sing lanang iki mau njaluk buka kudung, akhirnya merantak meneh. Ya toh? Wes sampean anu Cim piye beb? Anu Cim. Pompane sampean iku anu, iku kok ketok titik kok gini nih. Akhirnya merantak sampai ya naudzubillah sampai kelambine rodok buka. Wis tak titenono. Hati-hati temen doyo. Ketika arek wedok yo dirungokno. Ketika arek wedok dirungokno. Ketika arek wedok kok wis kuno kena pancing terus akhirnya arek wedok itu mau dadi arek wedok murahan. Temen loh. Bisa tak buka yo nang HP. Pret. Bisa iku ono arek keturunan Arab. Arek keturunan Pakistan ben kan mondok. Nang pondok Kediri kono. Arek pesara. Wes pokoke irunge bangir, jenggote brewok. Gak jenggot situ tok ngene gak brewok ngene iki. Lah, akhirnya wong ki mau tak delok terus merambat sampai naudzubillah sampai nanggone dodo barang. Pernah kejadian toh gotong sama atau bahkan koncone sampean. Nah, soalnya apa teko rayu-rayuan gom. Nah, tapi lo yo sing duwe bebek hati. Konek sampean wis kena ngono, sampean gak ono gunane. Akhire foto iki yo. Fotone sampean sing model ngene iki digawe pancingan. Damatan kamu. Fotone sampean yo, sama mamane gak bener to. Naudzubillah ketok saret sak menit tok yo. Ketika sampean dijak, arek lanang iki kok gak gelem. Foto iki mau digawe jaminan. Nek gak ngene tak kena tambah kanca fotomu. Akhire titikake sampean gelem. Nah, ya buka iki biasanya paling yo iki. Loh, tak sebar iki paling. Tak golekane coba engko. Paling nyimpen kencotan akeh iki. Tapi lo yo cewek-cewek. Udin, yo nyimpen arek akeh Udin. Udin iki gak garangan tapi barongsai. Garangan anak cilik barongsai kan mencolot-mencolot ya. Wes ngati-ngati nggih, ilingo adewe ono amal jariah, ono dosa jariah. Ayyuhal waladuhu. Anak cilik ingsun wa minal laili fatajadabina filatan laka amrun bil asharum yastaghfiruna syukrun wal mustaghfirina bil ashari wal mustaghfirina lan apa iki no lan ing dalem nyuwun ngapura bil asharina ing dalem wektu sahur lan nyuwun ngapura bil ashari ing dalem wektu sahur. Awak dhewe ya tak duduhi. Sampeyan ndonga gak pernah nangis. Ora gak sampean ndonga terus nangis oh Gusti ngene-ngene. Nek pasu susah. Tapi ada waktu yang kuno meskipun sampean gak susah, tapi nek ndonga mesti pengen nangis. Carane iku ning di nanggone waktu jam 3 utawa mepet subuh. Kok mau ngerti sampean kok metu luwe sampai koyok sanyu ngono kuwi. Terus
Zikrun ya iku zikir qala alaihi salam. Zikrun ya iku zikir qala alaihi salam. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Salah satu aswatin utawi telu pira-pira swara. Salah satu aswatin utawi telu pira-pira swara. Salah satu aswatin utawi telu pira-pira swara iku yuki buah. Seneng ing salah satu aswat iku yuki dua seneng ing salah satu aswat sapa Allahu Gusti Allah, sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Iku yuki dua seneng ing salah satu aswat sapa Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Rupane swara apa bae? Rupane sautud diki, suarane jago, suarane ayam jago. Wa sautul ladzi lan suarane wong, wa sautul ladzi lan suarane wong yakra'u kang maca sapa alladzi, yakra'u kang maca sapa alladzi, yakra'u kang maca sapa alladzi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Sautu diki yaiku rupane sautu diki swara ayam jago. Wa sautul ladzi lan suarane wong yakra'u kang maca sapa alladzi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Wa sautul mustaghfirina lan suarane wong kang nyuwun ngapura, lan suarane wong kang nyuwun ngapura bil ashari ing dalem wektu sahur, lan suarane wong kang nyuwun ngapura bil ashari ing dalem wektu sahur. Wa sautul mustaghfirina lan suarane wong kang nyuwun ngapura bil ashari ing dalem wektu sahur. Gusti Allah iku seneng nanggone swara sing ditokno nanggone telung perkara. Siji suarane jago. Lah apa kok suarane jago? Soale apa? Awak dhewe tangine kalah karo ayam jago. Ayam jago krungu fajar sodik, ana ngerti fajar sodik iku mesti keloro. Ana sing ngomongno nek sapi muni iku ketemu iblis, iku nanggone kitab Adkar diterangno nek ana sapi muni ya cili sapi muni carane Allah mong ya ana sapi muni mong ngono mau carane sapi iki. Nah yo iku nunjukno sapi iki mau weruh iblis. Nek ana ayam kok nyeker-nyeker terus moro-moro sirai nolah-noleh, tau ngerti gak? Ana ayam kukuk-kukuk langsung sirai noleh. Kok ingat-ingat ngono lho. Iku nek nanggone kitab Adkar iki mau diterangno iku krungu siksa kubur wong sing dikubur nanggone kuburan. Makane jajalan gawa ayam jago bikin kuburan. Kula apa arane? Ayame nalbung-nalbung. Tadi krungu suarane suara apa? Ora. Yes. Terus suara sing disenengi Gusti Allah maneh suarane wong maca Quran. Nah, koyo ngene-ngene iki Gusti Allah seneng. Terus ono anu yo, sampean kok maca Quran, terutama arek lanang, ojo sampai karo ngerokok. Gak oleh. Jadi maca Quran, biasa wong-wong dengan santena pas wae maca Quran itu karo sampai karo ngerokok sampai ukuse iki mau nyebar nanggone ngerokok itu gak oleh. Ana sing ngomong makruh. Ana sing ngomong nek sing cara ulama sing nemen sampe memutusno gak oleh. Soalnya ganggu. Terus maneh nek ana wong maca Quran, meskipun suarane gak enak, ojo sampai diguyu. Kok sampean ngerti suarane wong gak enak terus sampean guyu,
berarti saman iki padha bae karo iblis. Soalnya apa iblis itu ketika ana wong maca Quran, dhek ya gak seneng ya karo diguyu-guyu. Berarti gak ana bedane karo iblis. Tapi mungkin ku ana Iwan wong tukang adan. Jadi tukang adan iki gara-gara suarane gak enak wong malah ngrungokno. Tapi karo diguyu. Jadi adan iku koyo sepur. Oh, jadi wong iki guyu kabeh. Tapi gara-gara gak enak malah akeh sing ngrungokno. Makane udin adan jo enak-enak din. Nada itu gak usah diapik-apikno, sing gak enak ngono lho. Oh, akhire wong kan moro kabeh. Padha nyunguk sing adan sapa. Sing nomor 3. Gusti Allah seneng nanggone wong sing njaluk sepuro nanggone wektu sahur. Makanya waktu-waktu yang mustajab ana sing ngomongno iku waktu yang mendekati dengan sahur. Makanya wong sahur itu gak oleh sahur nanggone awalan, dikongkon sahur nyedeki azan. Qala Sufyan As-Tsauri rahmatullah ta'ala innallah tabaraka wa ta'ala khalaqa rihan tuhibbu fil asar takmilul azkar wal istighfar ilal malikid jabbar. Qala dawu sapa Imam Sufyan As-Tsauri rahmatullah ta'ala alaihi innallaha sak temene Gusti Allah tabaraka wa ta'ala tabaraka mundak kebagusane sapa Allah wa ta'ala tabaraka mundak kebagusane sapa Allah wa ta'ala iku kholako ndadekake sapa Allah rihan ing angin tuhibu kang ngilir apa rihan tuhibu kang ngilir apa rihan bil ashari ing dalem wektu sahur tahmilu kang gawa apa rih rihan. Nek ana wong arane roihan berarti iku artine angin. Berarti nek sampean sumuk keteko wong iki mau oleh angin terus sampean arane. Tahmilu gawa apa rih al-dzkara ing pira-pira zikiran. Wal istighfaro lan istighfar tawon nyuwun utawa pangapura wal istighfaro lan istighfar ilal maliki maring Allah kang ngeratoni ilal malikil jabari maring Allah kang ngeratoni al jabari tur kang ngrekso
Waqala aidon idza kana awwalul laili yunadi munadin min tahtil arsi ala liyakumil abiduna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad.